dhuwur tuan. Gus. Ora Berarti nganu ngerti nek kesampean iki, Mbak. niate iki dolan apa jaroh pas kuwi? Niate mau Pertamane kowe karo Gus Dodo iki dijak dolan apa dene jaro. Apa kowe saiki ndelok nang ndi wae? Heeh. Nang tulisan bis-bis lho. Kan tulisannya piye? Pariwisata. Wisata ziarah to. Dadi kan loro-lorone engko sing kena sing ndi ngono lho. Kena wisata ya wisata kena ziarah. Ziarah ya ziarah. Dadi ning makam raja-raja selak. Tekan kono ndonga apa ngopo apa ndonga. Lek ku ngarani lho, wong iki nek sing wis beda alam, kuwi nek hitungane cerak ero sing kuwasa iki luwih cerak mereka mbane dhewe. Heeh. Nah, dia kan kebatas jisim. Nah, mereka wis badan halus. Jisim yo. Jisim apa? Raga. Raga. Wah. Nek mereka wis badan halus. Dadi nek ukurane cerak ero pangeran iki luwih cerak mereka. Heeh. Dadi nek misalnya kok nang sampean njaluk wong mati ora oleh sing ra oleh sapa ngono lho. Wong secara mereka luwih cerak karo pangeran mbane dhewe misalnya. Nah, sarang iki mah ndongake kok ora njaluk. Ndongake ya. Padha-padha ndoakan. Heeh. Ndongake wong mati ki ra oleh lho, dosa gedhe lho. Kok Ada yang misal din muga-muga mati ndak ya oleh. Ndongake wong mati. Ndongake. iya, ora kadang. Kuwi ndongake wong mati ra oleh, Den. Ndongake. Muga-muga mati ngono ya ra oleh ya. Nek ketemu nek secara garis besar ya bahasa iki makane kudu diserat. Nah, mesti selenco ya ta. Nek saiki jeneng nek tapi nek ning kuburan iki bahasane ora ndongake wong mati. Nek ngono wis dadi arwah endi wong endi ra ketok wis dadi tanah. Jawe niku. Kowe omongan itu iki karo omongan wong klondangan. Nek ora dianu tenan iso keblinger. Keblinger ta. Ning pas Pak Bagas, posisi sama diculik Dodo kuwi ning sama teko percaya terus. Halo. Iya. Wong kene iki wong Teko bodoh. asli Ora usul barang ora. Ora sing mesti. Wong kene iki paling sak budul kidul lewat dari lintingan bagus. Enak ya aku nek nginting. Kuwi bar tuku iki, Den. Iki bar tuku iki, Den. Kowe nek sing nglinting enak. Ayo kan tangan beda ta, Den. Bunga dinyet-nyet kaya Gosik ombo sik iki lho, Din. Ayo enak iki. Padet aku nek linting ya, Den. Mbah. Oh tunggale iki yo. Tas mlinci. Kuwi nganu sindil. Duran ora, Mbah? Duran ora nggih duran. Sesuk. Kowe ora ngerti bar bali lomba apa kowe kek. Oleh nomor, Mbah? Olah. Juarane ora ning nomere oleh. Padha karo tuku nomor kae. Olah tuku nomor. Oleh. Niki nganu, Bagas. Iki piye? Antok iki gek nganu. Pol Hoki ya, Afghanistan iki. gek hoki ya. Lego tenanan. Juara 1. Masalahe ana sing ngremehke to. Terus dhewe Dhewe juara 1. dilalah dhewe manuke nyantel to. Wis pol seneng tenan iki. Gimana sing dites? cara paribadi. Angger si angger. Wah, iki tenan iso nyerek-nyereke wong tenan. Kae mau ya dituku. Gane Anto. Ya, Anto. Mas Anto. Tapi jawabe mboten kula sate. Teko santai ngono kuwi. Tiga parane wong Sing dongone 17 Yo, tahun. wong kono. Yo sing ingon suwe ya. Lah ya berarti bener 17 tahun. Kuwi jawabe kudune ijazah tak rumat. Mboten kula sate. Masalahnya kadang ngene lho Kang Din. Dereng ngono ya, dereng. Kalau koyo ndek Edeni kae Dereng kula dikake sakit. mati manung. Karena nek kuwi wis kejadian iki kaping-kaping gue nek wong Jawa iki jan memang dadi kaya Nek ngomong adu jar iki kan nate wae piye nek barang sing wis dadi kelangenan kok perlu liar didol. ning ora didol Mesti mati. mati. Kowe udah dhewe yang ngono. nek sejenis ora. Ora ada kewan kuwi. Kewan yo. Ora kewan kaya mesti ngono kuwi. Kuwi ya kamerane dunke kowe karo rupamu ra ketok. Rada widun ngono lho. Rupamu ra ketok. Ora nek kewan kaya dinyang ora diwehke tepuk kae modar. Nek manuk putut. Manuk ya kan duwe wulu. Ah. Nek wis dinyang kon bedol siji ngono kan nek cara kejawen kepiye kae Pak Gun? Cara kejawane kepiye? Nguklang. Ayo. Ora mate kuwi lho Pak nek Ya maksudnya diganti hitungane ben payune wulune tok ben melu sing ngenyang ngono lho hitungane. Syarat. Kuwi ya. Filosofine kok Filosofine berarti nek wis sampean dinyang karo Pak Putu ngono kae to.
Berarti sampean kudu bedol siji mau. Mau bedol siji. Jane ora kuwi Apa? nek cen dhewe Lepak putut. dhewe iki ora niat ngedol, ora anu ora apa-apa. Nek ana wong nyang gerak dhewe cen saka awal ora Atau para Ora didol. niat ngedol ora apa-apa. Ning karena ono Ora nawak-nawake. ono inisiatif arep adol to. Ane biasanya yuk kadang wong iki keyuyon karo rego. Misalnya kaya mana arep tak dol. Heeh. Aku lihat 1 juta. Ning kok wong ini, Mas, iki nek 4 juta oleh. Nah, saka kene den mulai goyah. Ragu gitu. Mulai goyah. Mulai sing arep didol dadi wah kok 4 juta. Nah, rasa kuwi mau sing kene antarane ingon-ingon sing ngingu karo sing dingoni kadang nek jenenge Saya kopi ini. nyawiji Sinkron. sinkronisasi. Sumep kae. Urung metu. Ah, wis metu Oh, wis. kok. Keceke. Ayo gawe kopi sik iki tamu agung. Iku bedino tamu agung kabeh. Sama Tamune agung. Dadi tamune agung kabeh. Itu nyekone gelas iki san. Iki bekas tidak berani. Bekas ku mau ya. Oleh nomor. Ada di oleh nomor. Ya oleh begitu daftar yo ono nomor e gantungan ora oleh nomor iki. Arep nduk Sing ngomong di video sing ngomong. Ayo iya to nek jeneng lombaku tuh takoni oleh nomor ya oleh begitu daftar langsung digawe nomor kok. Iki nomor gantungane iki ngono. Nek perkara juara ora genah nek. Kan nomor peserta aja. Oh, aku takone mbek oleh nomor oleh. Oke, enggak bakule kae. Bakule laris. Bakule laris. Mas Gondrong. Ngayal lah Bakule sekali kopi. asal langsung tak gelas itu tuh. bakule kopi. Sekali asal langsung tak gelas. Besok wis berkat kabeh sing asake. Oh, gede budak ini minggu to asal-asal. Jarane ngamal. Ngamal yo karo ngomel bareng iki ono. Apik ya to ya. Bendak-bendak. Ini berarti nganu ya kaya mendulke dilengkas apa wis anu ya wis iso cekeli ya. Jane ora mesti dene ning saiki kan sing kaya syarate luar kota kan kena nek iso sing iso Nah, nyempil. betul sekali. Iso gonta-ganti. Nah, iso gonta-ganti. Dadi nek ndol iki kok iso kan yo denen luar kotane iso melu ngono. Nek sampean bandolane sampingan iso nyupir. Yo iso ra ketung iso-iso nang aku ngarani padha iso. Ya mate urung senajan ta urung lincah. Ya wis cara diculke ya wis wani. Wis wani ngono adik wis. Wah, iki mau jalan-jalan ya. Oh, nah ngono om iki ngendi to? Belahan bumi mana yang sering tak singgahi nah ngono. Ra ketung jroning ngimpi ngono. Piye perasaanmu ngono takon iki? Perasaanmu tekan Singapura Malaysia piye? Ngimpi, ora ngimpi ning tenanan. Agak juragane nanti next nganu Mekah Madinah ya Mas ngono. Berarti sono agenda. Wis wis ono to, Pak. Oh, ya. Nek umroh biasane sing pira 20 tahun munggah ya to jari to. Ora mate nek kuwi sing sesuk iki penilaian. Oh, penilaian ya. Kinerjane barang. Kinerjane. ya. Piye absenane kepiye terus perilakune kesehariane kepiye. Sampai mau kan. Ngepit wong. Ning mau nang Bagas. Mas Den. Nang nggon lomba ono ora to? Makman ora to? Ono Kalau ming kopi tok. Ya ono munyukane. ora ono. Iya, siap. Ora ono munyukane. Munyukan ki Masa ora ono. Telo godhok. Ayo ora ya munyu. Oh. Anto jenengane. cemilan. Aan ya deh. Bahasa ngendi iki Kang Yono? Munyukan ki. Jogja ini. Jogja kan munyukan. An cemilan ki munyukan. Iya pokoke maceme telo. Telo kacang gitu. Oh iya. Nek kopi karo teh yo tutup. Yo nek kuwi wene event ngendi wae nek ning kopi anu iki sak katoke yo. Nek event kutub-kutub. Dadi wis tau tak jak ning ndi to, Dad? Aku ning Jogja tau ning Sampai yo. Le nganu yo Gung yo. Le nganu tamu ki apik. Nek pelajaran tamu ya. Oh jen nek jare wong Dipik kok. wis petu wae lah Dadi ngono 15 menit tak baleni nah dan dayoki wong. Kuwi ben dadi ora video ya. Kuwi nek iso ditokke yo kupu yo. ngono lho. Ning ngomong paling terjamin ming anu pas anake kudu naik dhewe kae lapangan dhewe. Jen yo, masalah Tenang. ngerti dhewe. Akae Tekan sore. Kurang. Tekan awan tekan bumi ra pedhot ora pedhot panganan kok.
Engko karo ngutut. Aku rung seneng, aku udah seneng-seneng dek. Piye to kae karo aku ngerti wah. Doge karo do ngomong ke kutut-kutut. Ndek ingi pas kuwi berarti melu main lagi ndek ingi Kang Yono. Mantap tuh. Kang Yono. Hah? Melu main lagi ndek ingi pas kono ono gantangan lagi seneng-seneng. Ya wis mulai seneng Ya kutut. lah berarti padha karo aku. tapi sampean wis ngengoni suwe. Nek aku kan senengane mono ocehan. Halus kan. Ocehan aku senengane mure harus ijo. Yo Agung iki anake nang sono kae seneng. Wong kono tanggane lho kudune kan kemaki. Kupinge dhewe lak do sebelah. Kuwi leno jewer bojone kuwi nggo apa kan? Heeh. Kerep jewer. Nggo apa sih anting ndi? Persing. Persing. Nggo persing wae. Ora. Mungkin dia melu petuae wong biyen to, nek wong biyen kan petuae ngene lho. Wis bali kerja kan yo kan. Ora kenal ngopo kok patung Arca Budure digawe kupinge ombo, mripate gedhe. Kowe piye? Ya kan harapane menungsoe ngono kuwi. Kupinge ombo iki ben gelem ngrungokke sakabehane. Filosofine. Mripate gedhe iki ben gelem ndelok sakabehane. Ning kok kenal apa tutuke digawe mingkem supaya Den oke oleh ngrungokke Aku dodok kedengeran ning bawah. ora kono kele omong mergane nek jroning omongan iki mesti oke lupute. Ono ceritane. Makane nek wong-wong kan ana to sing dhewe sing daerah dhuwur Pamalang. Pamalang nek ditakoni ngono. Pemalang. Sanggar Pamalang. Pamalang iki Si Pak Agas. Anu Dek, tane nek Pamelang. Dek Pamelang iki nang daerah, ngomong ana bagas nang daerah Budurik dhewe. namiri Nang Miri Ombo kuwi ya. Miri ombo. Ini selama iki ijarah, Pak. isih. Pamalang iki suku Ora Kan suku suku. iki keyakinan. Kaya Islam Kejawen ngene lho. oh nganu Islam apa? kapitayan. Aku Pamalang ngono kan. Nah nek menurut mereka ketika ditakoni Allah iki kaya ngopo? Allah iki kupinge gedhe. Mripate gedhe ngono lho. Karena sing dimaksud mereka iki kupinge gedhe iki Tuhan Maha mendengar. Mripate gedhe Tuhan Maha melihat. Ya ngono kuwi lho. Ya ketemu. Pokoknya semuanya serba besar ngono ya Makane makane. ditakoni ngono kuwi. Nek takoni wujude pangeran iki piye? Mesti mereka ning Kowe sik gede keyakinan sik Pamelang apa maksudnya? Pamalang kuwi. Oh. Jane wong iki padha Islam cuman Islame kaya Islam Kejawen. Kejawen, heeh. Yang lakoni Nah ya duwe Tuhan, duwe apa ya. Makane Asmaul Husna kuwi mau salah siji itu ndak Maha melihat, Maha mendengar. Heeh. Saiki lak wis kaya-kaya iki malah menungsoe sudah menuhankan diri. Contohnya kaya netizen. Ya. Apa dikomentari. Heeh. Dia maha benar. Wong saiki kabeh sembarang kali isine jagat iki nek mengar digoleki sisi eleke ana. Oke ka. Arep goleki sisi apike ana. Arep metani sing elek luwih gampang ya itu ya. Wingi ngono, aku nang gawean. Kancaku cerita, wong daerah Salaman. Muni, "Kowe bareng Slipah ya, Mbah." Nah, pas kaum takon, "Sae napa awon? Sae napa awon?" Nah, ya aku le jawab kok muni awon. Aku awon mang. Ajen perilakune denen pas urip elek tenan kok. Nek aku kok muni sae mang. Lah kok sae piye nek jenenge awon? Apike ngene lho. Nek denen mati paling ora iso ora gawe maksiat. Berarti kan apik. Maksiat wis leren. Iya. Oh, berarti maksudnya lek kok muni saiki saya yo leren maksiat ya. Yo iya aku. saya le mati nek. Sing ngono iki lho. Nek Nang donya iki sing paling meriah dilakoni ming nek mau 18 iki 14. Nek apa? Nek apa? glendeng. Glendeng. Paling piye apa paling apa? Wis paling meriah itu nek wong iki Ayo, ngomong Glendeng. Kane ngejane ngomongke mendul penak ya. Nek iso ki aja nglendeng. Lah iki mendule Gibah. Bahasane iki lho, yo iki ditonton akeh lho to. Ah, iya. Ora nih. Tonton sak dunia lho gitu. Glendeng iki. Ora guru Indonesia seluruh dunia. Paling glendengi wae basane nabi dhewe, basane Jawa kene. Nek basane kono-kono apa? Gibah. Gibah. Gibah bahasa Arab. Kuwi paling penak re omong. Wong gibah kuwi. Aku takoni nek gibah iki oleh ora oleh aku.
Kuwi mbok pe garing mbok seleke. Gabah, Bro, kuwi, Bro. Gabah, Bro. Pak Kas iki arek ngomong apa Pak Kas? Arek ngomong apa? Ayo, oke. Ayo arek ngomong apa? Dadi si wong gendeng-gendeng wis ngene. Kudu melu ngono. Wong gibah kaya meni gabah. Lah iya. Rakyat kene iki le Ora. gagas kinjur piye. Sesuk asine re arep ngevlog apa ki re gawe duran sampean argo rene alate apa bocah-bocah dokon nang sampean. Iya. Penake piye? Gorene alate. Rene apik. Oh, bengi kok. Oh bengi. Ah iya. Tak vlog nang kene gawe duran. Cara gawe duran iki kepiye? Pesenan Gawe trumuk-trumuk nang kono kuwi engko. Trumuk? Nerangke modele. Oh. Kuwi lampune yo padang kok, Pak. Lho. Arepe nguduran sing tuwa. Ki contoh lho, Pak. Iso mah Ngene iki aja mung sak werna. iso apa kuwi olah konsumen mah langsung do pesen. ning nek iso ya aja amit-amit nek masukan iki Pak. Aja kowe kaya ngedol ning nggon biasane ngono nek kepaten dalane sing kono. Umpamane blonjo kok kowe 100.000, umpamane sing umum-umum wong pedagang kowe rada ngundake gedene 110 apa 120. Wah, kuwi jelas kuwi. Sing pesen karo kowe iki sing nek ngedol meneh ya gen ora istilah kalah karo sing gawe. Sesuk ben iso gawe meneh. Kok nek saiki wis nganu kok. Wong jaman modern iki sama di kepaten dalane. Liwat tol. Batal. Karo nganu, Pak. Aku saran to, Pak. Nek nggih duran kan umume apa sing galih-galih wernane ireng to. Iya. Nah, iso iki dicat ben jadi kan sing macul iki ben semangat. Ijo apa pink apa ijo pupus. Ora dicet, Oh. digarang sing nganti gosong. Oh, digarang nek gawe ireng kuwi. Nah iya. Maksudnya aku ini model terbaru 2025. Terbaru. Digawe Pacule pink. Durane. durane pink oh, ijo pupus ngono ya. Gambar Hello Kitty ya. Ngono kuwi lor lagi vlog bersama YouTuber pemuda karo kanca-kanca. Kanca-kanca olahraga iki penggemar bola sepak bola karo Woko Channel. Kayak penggemar burung perkutut karo lomba burung perkutut ya. Kayak penggemar apa akeh kayak senenge akeh. Kabeh tak gemari. Gemar kayak gemar. Nek bojone wong tak gemari. Heeh kayak iki ya gemare akeh iki. Wah, pencintane. Iya akeh pecintane akeh. Wis ngono sik lur engko langsung upload iki aja lali di-subscribe di like. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyaldu.